Ya saged, saged. Nggih, dadi kita tuh sekarang tuh dibikin seperti kita tuh enggak punya apa-apa kecuali ketakutan terhadap Covid kan. Tapi nek arep Covid-Covidan rinio Covid, ojo meneh Covid, iblis rinio. Dajjal rinio, ayo, ayo wis, ayo tanding wis. Cak Nun, terima Sembah nuwun kasih. Gusti. Saya akan minta Mas Toto kemudian terakhir kepada Yai Rais. Nek mungkin coro bodon ngeten Gusti. Saya kan agak sukar mengingat-ingat, tapi sekarang jadi saya ingat lagi pelajaran yang saya terima dari beliau itu kan cecikal bebakal tetinggal, tetinggal. Jadi gampangannya nek cecikal ki ya benang karo kain, nek bebakal ki ya wis dipotongi dadekke pakaian. Tetinggal itu adalah proporsi dan warisan kita tentang empan papan, tentang ketepatan, tentang akurasi, tentang semua yang indah dalam bebrayan, sehingga kita sah untuk kemudian dimasukkan ke dalam kain kafan, kira-kira seperti itulah. Nah, Mas Toto punya pandangan-pandangan tersendiri mengenai Dalang Seno karena kita harus berkaca kepada atau bercermin kepada berbagai macam segmen masyarakat dan para ahli. Nah, saya mohon Mas Toto untuk juga bisa memberikan yang terpenting dari Mas Seno yang bisa kita jadikan optimisme bermasyarakat di Jogja dan di seluruh Indonesia itu apa aja. Monggo, Mas Toto. Saya singkat saja, karena saya selama ini mencoba mengamati Ki Seno ya, paling konfirmasinya ya melalui kakaknya Mas Bayu Kuncoro yang ada di Kiai Kanjeng, juga ada Pak Gatot yang sering ikut Mas Seno. Jadi mungkin sangat terbatas, tetapi saya kira Mas Seno punya sumbangan yang luar biasa dari jagat batin tadi yang coba dikreatifi menjadi sebuah apa namanya pelajaran bagi semua orang. Jadi mumpung ini ada Ki Manteb, ada Gusti Yudo, ada Cak Nun, kalau saya malah justru malam ini usul supaya ada studi tentang apa yang sudah dilakukan Ki Seno, karena saya sepakat bahwa Ki Seno itu adalah hadiah dari Allah untuk kita semua. Maka menurut saya harus kita sengkuyung dalam tadi. Menurut saya Mas Seno itu punya metodologi yang luar biasa. Kalau Pak Manteb tadi dia punya semangat belajar yang luar biasa, di dalam belajarnya itu beliau punya metodologi sehingga bahkan sampai puncaknya menurut saya penyambung lidah rakyat Indonesia tidak hanya Bung Karno menurut saya. Sekarang tambah Ki Seno Nugroho kalau di kira-kira itu. Dan saya usul saja ini mumpung Ki Manteb masih segar, ada Gusti Yudo, menurut saya kita yang muda-muda harus meneruskan untuk menstudi apa yang sudah dilakukan Ki Seno. Saya sangat setuju, Mas Toto. Saya kira Mas Bayu, Pak Gatot dan beberapa teman lain bisa mencoba merundingkan, bikin, memohon satu tim untuk mempelajari dan menuliskan mengenai peran Ki Seno itu dalam perspektif yang seluas-luasnya, karena kalau pakai terminologinya Gusti Yudo, bebakalnya Seno itu kan ya Jogja Solo itu ya Jogja ya Solo. Nek Ki Manteb tadi mengatakan yo ora Jogja ora Solo, nek aku yo Jogja yo Solo. Jadi kan ada dua kemungkinan. Kalau Seno ini menurut saya ya disebut tidak Jogja tidak Solo ya bisa, tapi juga bisa kita sebut ya Jogja ya Solo. Nah, semua orang selama satu abad lebih itu kalau nonton wayang kan iki Jogja apa Solo kan gitu. Nah, kalau sudah nonton Seno itu nggak nanya lagi. Orang sudah tidak berpikir lagi iki Jogja apa Solo. Sudah bisa memusatkan penonton atau penggemar atau konsumen kepada wayang itu sendiri. Yang tidak, itu kan podo kayak itu kan iki Gerindra apa PDIP, wis ora ngono kuwi, iki mikirnya wis Indonesia kan gitu. Ki NU apa Muhammadiyah wis ora ngono meneh. Dadi Ki Seno itu berhasil menggulirkan satu dialektika nilai dalam masyarakat untuk tidak berpikir golongan lagi, tidak berpikir apa, tidak berpikir primordial, tidak berpikir segmented dan eksklusif lagi, tapi sudah berpikir wayang itu sendiri kan gitu. Nah, Dan itu juga saya kira karena keterbukaan gurunya. Kalau gurunya bukan Pak Manteb mungkin agak beda gitu ya. Karena Pak Manteb iki ya kayak ya iki. Kayak ya bojone kuwi ya bojone kan kayak. Salah ya, Gusti, salah ya, salah ya. Salah aku karo Gusti Jaya Rawani, Gusti. Ya Nun, nggih. Matur nuwun nggih. Jadi menurut saya Seno perlu dipelajari dan dibukukan. Saya akan ikut mengusahakan. Saya akan ikut meminta kepada teman-teman di sekitar saya untuk bikin tim mempelajari Seno dengan latar belakang dunia pewayangan, misalnya dalam satu abad atau dalam beberapa dekade. Karena urusannya ternyata sudah melebar, tidak hanya soal wayang, tidak hanya soal Mahabharata. Jadi dari Mahabharata menjadi wayang Jawa itu sendiri sudah sebuah revolusi besar. Karena Mahabharata Ramayana asli tidak punya Punokawan. Boleh nggak saya mohon sebelum Pak Yai Rais, mohon kepada Pak Manteb, transformasi Jawa ke Indonesia itu kan hancur, Pak. Jadi misalnya Punokawan itu, Anda tahu dulu ada Ria Jenaka di TVRI zaman tahun 70-an, 80-an. Itu kan Ria Jenaka itu kan Semar, Gareng, Petruk, Bagong, tapi menyuarakan pemerintah kepada rakyat. Padahal menurut saya aslinya suara rakyat. Suara rakyat, ya wong cilik ku ya Gareng, Petruk, Bagong kuwi. Jadi bukan kok Gareng, Petruk, Bagong direkrut untuk menyuarakan Departemen Penerangan pada waktu itu kan gitu. Ini kok butuh pemerintah. Iya. Sementara rakyat nggak punya media kan. Nah, Pak Manteb sebenarnya itu kan Punokawan. Nah sekarang Punokawan itu tidak dikenal dalam kosakata Indonesia. Jadi saya bahkan pernah mendengar lagu diperdengarkan oleh istri saya, di mana mereka menyebut Bagong Petruk itu penjahat gitu loh. Ada lagu anak-anak yang seperti itu karena mereka mengalami gradasi, jadi penurunan. Pertama Punokawan tidak paham terus dianggap pelawak, pelawak tidak paham dianggap badut, badut tidak paham kemudian dianggap penjahat. Nah aslinya Pak Manteb, Punokawan itu apa toh? Ya. Punokawan itu hati nurani, ya. Hati yang berbicara, hati yang bisa mendengar, hati yang bisa melihat. Ya. Contonipun, ya. Pocapan gen goro-goro dalang. Sirpeng kang goro-goro binarung mijiling para Punokawan. Ki Lurah Semar Nala Gareng Petruk miwah Bagong. Wekasan bisa ayem tentrem. Mula nek nggon adegan goro-goro mesti enten gending-gending dolanan. Tegese nggih. Kahanan sing geger sing mawut kabeh niku wau sauger para panguwaos menika kala wau sampun mirengaken swantening rakyat mesti dadine ayem tentrem. Lah menika mangke wangsul dhateng manunggaling kawula Gusti. Tegese sing mimpin karo sing dipimpin dadi siji. Ya. Saged manunggal nikulah Punokawan. Mila kula saged matur Punokawan niku Semar niku nggih hati nurani. Wah anggere nang perang geger Semar teko mesti rampung. Sing ngleremke kahanan. Sing ngleremke kahanan niku mesti Semar. Mboten kudu nganggo perang jotosan ora kebruk-kebruk ora kudu demo. Niku lak kudu ana Semar ya ora iso ming Gareng Petruk Bagong ya kudu ana Semar. Artine kudu ana kasepuhane, kudu ana begawane, kudu ana pepundene. Makanya Semar kan selalu dipanggil pepunden oleh semua, oleh Puntadewa, oleh Bima, pepunden kula kan begitu. Nah, Indonesia sekarang bapak-bapak sekalian kan ndak punya pepunden, ndak punya orang tua, ndak punya goro-goro, ndak punya punokawan, tidak ada. Karena mereka tidak menghormati hati nurani lagi, nyolong wae penggaweane gitu. Lah nggih pun nek pun kertas nggih pun. Bagus wae penggaweane kan. Kok tak wangsul nggih niki. Ora. Nggih pun. Niku mboten rakus niku. Lah sing ngaten Cak Nun. Nggih. Sing angel niku jane nek perkara dalang enten ngarep kelir. Nggih to. Ber keplok. Sing angel niku dalang di balik layar. Tegese dalang ki nek ora mayang ewuh apa? Niku yang perlu dipertanyakan. Dalang ki nek ora mayang ngopo to jane? Apa sing ditindakke? Saya jawab langsung ya. Dalang itu biasanya pasti lahir dari rakyat biasa. Terus nek rakyat biasa itu ndak ada masalah. Wong rakyat sing paling top ki rakyat Indonesia, pinter urip. Penderitaan aja bisa diubah jadi kebahagiaan kok. Wong Cilaka wae guyu cekikikan wong Jawa niku. Nah, nek wong cilik iki njur sekolah, njur dadi wong pinter, njur dadi wong gedean niku sing biasa bingung. Nek ora dadi anggota DPR njur ngopo? Nah, itu baru bingung. Nek dalang ora masalah nek prasaku. Ngaten, ingkang kula pikajengaken dalangnya sok-sok mulang ya. Pamunipun, kowe gedhekno danamu. Kowe ngibadah marang Gusti sing gawe urip. Niku ora omonge dalang teng ngarep kelir. Dalange nindakake ora. Engko ge aja ming gambleh tok. Nah, itu terjadi pada semua, ndak hanya dalang. Ku ya kiai-kiai ya pitakonane ya ngono kuwi. Lah nggih pun, nek penen pun ngendika ngaten nggih pun. Ayate kaya yo to ayate, waduh, nek wis qala Rasulullah wis kaya yo jebul nyopet kan gitu kan. Nggih. Lah milanipun wonten ingkang anu lho, Pak Mantep pun nindakake pun. Empun. Contone napa contone? Kula niku duwe sumpah telu. Siji, pendidikan, loro nggen agama, telu nggon kesenian. Sakniki nggon pendidikan tak gaweke sekolahan. Kula gawe sekolahan SMA Bung Karno, Bumi Nasionalis sing duwe Manteb Sudarsono. Kula mboten umuk lho niki. Sebab kula nyambung ngendika jenengan wau. Lah terus ping pindhone nggon kesenian, kula gawe dalang niku 200 pun punjul. Pun. Lah terus sing keri dhewe nggen agama nggih niku wau kula gaweke masjid wis loro, omah kulon nggih enten, omah etan enten. Terus enten malih langgare nggih enten. Sing sok jamaah ten masjid niku sinten mawon? Sing macem-macem sampean niku kok ya. Sing masjid kulon biasa mbok sapa, sing masjidan mak sapa gitu. Lah nggih niku wau. Terus aku ming arep ngis-ngis atine Gusti Yuda karo aku dhewe kan gitu. Wis ora apa-apa ade iki untu isih jangkep ning iki ora wani ya Gusti nggih. Iki wis ora duwe untu we kendel ya dadan. Gusti Allah jan aneh tenan nek gawe menungso iki jan. Ono Gusti Allah gawe menungso kaya kula kaya panjenengan niku nggih. Ampuh tenan, ampuh tenan. Jadi ya Allah, alhamdulillah malam hari ini kita mempelajari nyengkuyung mikul dhuwur Mas Seno dengan menemukan dan diberikan Allah untuk menemukan banyak sekali dimensi-dimensi nilai kegembiraan, kebahagiaan dan semangat untuk masa depan, optimisme untuk segala macam kehidupan yang kita alami bersama-sama. Tidak ada masalah Covid-Covid ya ora apa-apa wis bismillah. Engko nek wong Jawa ki engko mari-mari dhewe, ilang-ilang dhewe ki engko. Sebab pemerintah ndak mungkin bisa menghilangkannya. Sampeyan mpriksa anu Covid niku rupane kaya napa, rasane pripun? Ayo. Corona ini kaya napa? Aku napa wong Jawa duwe penyakit corona? Enten Covid? Mboten enten. Pilek, watuk, mencret ngoten niku to. Ha nggih. Ya Covid itu kita itu jangan seperti hidup di dunia sebagai manusia yang sangat njepiping wedi orang duwe daya ndur ning ngarepe kiwa tengene ana Covid kan gitu sekarang ini. Kaya ora ana daya tahan, kaya ora ana imunitas, kaya ora ana Gusti Allah, ora ana tawakal, ora ana takwa, ora ana kelakuan baik. Kan orang yang berkelakuan baik bisa jadi oleh Allah dijadikan terhindar dari penyakit ya iso kok. Nggih, saged. Jadi kita tuh sekarang tuh dibikin seperti kita tuh enggak punya apa-apa kecuali ketakutan terhadap Covid kan gitu. Padahal janjane saya pakai masker tiap hari dalam rangka toleran kepada orang lain. Ku ndak wong liya merasa ora aman nek aku ora nggo. Nggih, Kan leres. gitu. Tapi nek arep Covid-Covidan rinio Covid, aja meneh Covid, iblis rinio. Dajjal rinio, ayo, ayo wis, ayo tanding wis. Wong aku ora ngopo-ngopo, aku ora njaluk apa-apa nang Gusti Allah gitu. Nek arep wani-wanian wani-wani ning kan mesake bojo, mesake bupati, mesake kiwa tengen kan begitu. Jadi aslinya tuh ya wani-wani wae ini. Wong bojo loro teluwe wani kok. Bali meneh. Ajeng ten pundi Pak Manteb Covid 2. Ngono lah. Yes. Yes. Nah, oke, alhamdulillah matur nuwun atas kesetiaan Anda semua. Terakhir kita mau tanya kepada, kita mau apa, mendengarkan Pak Yai Rais. Kan Kanjeng Nabi ngendika nika kalau manusia sudah sampai ke ajalnya nika lho, Pak. Atau apapun saja Pak ya, Pak, yang menjadi apa tanggapan atau penemunya Yai Rais terhadap Mas Seno.